Ya, oh iya, iya. Semoga rondo gantungan. Maaf ya Mbak Wiwin ya. Iki ono cak ayu rumane. Waduh, waduh, tak caketane. Sopo ta iki jenenge? La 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 la. Gendut cah ayu jenengmu sapa sliramu pindho wara samudra leganono aku ngemis tresno duh wong ayu apa mudha leganono. Duwe bojo ora tau ditunggoni tajang sira dek rondo gantungan aku sagu ngenteni kowe pegatan. Gendut cah ayu jenengmu sapa sliramu pindho wara samudra leganono aku ngemis tresno aduh wong ayu apa mudha leganono. Sagu nganteni kowe pegatan. Saya suwe aku saya tresno.
yo yo